Tak kasih info bolo. Iki jareke petani-petani sing lawas-lawas bolo. Iki wedhus cicirine wedhus metenge bolo. Iki rontok. Lho, iki rontok iki. Iki lantene iki ulu kabeh bolo. Iki akeh banget iki. Iki bar dikawinke umur kurang luwih umur 1,5 wulan bolo. Umur 1,5 wulan. Iki ulune padha rontok kabeh bolo. Iki jareke meteng. Kayak wedhus anggur bar dikawinke kok ulune rontok. Iki metenge bolo. Iki wetenge perkiraan meteng bolo. Ya rontok terus bolo. Wingi bar tak saponi panggah kaya ngene bolo. Ulune rontok kabeh. Biur rontok bolo. Wes mbok arek engko ndelok kelanjutane bolo. Terima kasih bolo.